Krana negara nika mboten sepi saka wong tukaran, mboten sepi saka wong tukar padu, mboten sepi keranten sampun dados dawuhipun Allah Ta'ala, itu ba'dukum li ba'din adu. Terus nalika Nabi Adam dipun dawuhi Allah Ta'ala kon medhun dhuwur bumi, niki sampun dipun nas dening Allah, itu ba'dukum li ba'din adu. Artinya anak turun Nabi Adam menika antara satu dengan yang lain menika mboten sepi saking wong tukaran. Siasah kok ilmu politik qanunun yu'rafu bihi kaifiyatus islahil ummah, di suatu sistem utawi kaidah ingkang kaidah kala wau kangge mangertosi bagaimana tata cara mengatur umat untuk menuju maslahah. Benaripun as-siyasah. Lah as-siyasah menika juz'un minad din. Siasah ilmu politik menika bagian dari agama. Bahkan dalam manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menika dipun layang bagi li ahadin ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an a'tahu Allahu ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk. Layang bagi ora sayukjo, artinya mboten sah li ahadin kedue wong suwiji ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas, artosipun seseorang menika mboten sah menjadi guru mursyid ketika mboten saged menguasai ilmu-ilmu ulama dan hikmahnya para ulama ahli hikmah, justru napa menika siyasatal muluk. Dados tiyang sah dados guru mursyid menika nomor setunggal kedah saged menguasai ilmu ulama. Sing nomor kalih inggih menika hikmatal hukama, ilmu hikmah. Sing nomor 3 inggih menika ilmu siyasah, ilmu politik. Dados politik menika juz'un bagian saking agami. Mila kita nggih kedah paham tentang politik menika kedah paham. Wong partai ini kudu paham tentang ilmu politik. Lah, ingkang wonten kitab menika politik siasah diniyah. Tengene kitab Al-Ahkamus Sultaniyah wal Wilayatud Diniyah karangan saking Imam Mawardi. Dados wonten ing kitab Al-Ahkamus Sultaniyah menika langkung cenderung dhateng siasah ingkang dipun lampahaken wonten ing negara kerajaan. Mboten teng negara apa niki? Demokrasi. Saking pundi keranten teng mriki ngangge istilah taklidul imamah. Terus taklidul imamah menika memberikan kekuasaan napa menika dari seorang raja kepada raja yang lain. Terus cara raja niku nek wong tuane wis sedo niku sing makili dados raja, sing ganti dadi raja niku napa?
anak-anake. Tapi menawi teng negara demokrasi menika kalimatipun mboten taklidul imamah tapi nasbul imamah. Karo nasbul imamah menika kedah lewat pilihan. Terus ngedekno pemimpin ingkang sifatipun nasbul imamah menika hukumipun niki cara agama nggih. Hukumipun menika fardhu kifayah. Dados upami sak negara niku wonten sing golput mestine niku mboten napa-napa nek nasbul imamah. Keranten nasbul imamah menika hukumipun fardhu kifayah. Tapi nek teng negara kita golput nggih larangan keras niku kene. Menika kula lajengaken dhateng bab ingkang kaping kalih inggih menika taklidul wazarah. Taklidul wazarah menika memberikan kekuasaan dumateng tiyang sanes untuk menjadi pembantu raja, patih utawi menteri. Lajeng sedherengipun kawula lajengaken kita langkung rumiyin tasawur. Tasawur menika memahami perkalimat. Sebab menurut ulama ahli mantek menika sederengipun kita tasdek menika kedah tasawur lumiyin. Artinya tasawur menika memahami perkalimat. Teng mriki wonten kalimat al-babus sani fi taqlidil wazarah. Kita kedah memahami taklid. Taklid menika menapa? Taklid menika menawi dipun tingali saking segi bahasa, segi kalimat. Menurut ulama kalangan ulama ahli mantek menika dipun wastani kuli mustarak. Artine kuli mustarak menika setunggalipun kalimat ingkang kalimatnya namung setunggal tapi maknane langkung saking setunggal. Suatu contoh lafal ainun. Ainun niku ana sing maknane mripat. Ainun ana sing makna sumberan. Ana ainun sing maknane kahanan. Iki naminipun kuli mustarak. Semanten ugi teng mriki lafal taklid. Taklid menika saged dipun artosaken kalih. Nomor setunggal nggih menika al-ittiba. Manane mengikuti dumateng dawuh-dawuhipun tiyang sanes tanpa mengetahui dasar dan dalilnya. Misalnya kados kita taklid mengikuti ijtihade Imam Madhabil Arba'ah, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Iki namanipun taklid. Lajeng ingkang kaping kalih taklid menika maknanipun minnatul imam lil ghair, suatu pemberian seorang raja dumateng tiang sanes untuk dipercaya sebagai pembantu. Niku maknane taklidul wazarah. Lajeng ingkang kaping kalih wazarah menika artosipun kementerian. Artosipun ngatur negara. Ngatur negara ingkang begitu luas, ingkang napa menika beraneka ragam keperluan utawi rakyat menika mboten saged dipun atur wong siji. Butuhna napa pembantu patih utawi napa menteri. Lah wazarah kementerian menika
saged dipun ambil saking kata-kata wazru. Wazru menika maknane beban. Artosipun seorang patih utawi menteri menika setunggalipun tiyang ingkang ikut serta napa menika memikul untuk membantu beban ingkang kedah dipun tindakaken dening seorang raja utawi kepala negara utawi lapal wazaroh, wazir, menteri, patih menika saged dipun pendet saking lapal izru. Izru niku maknane geger. Artosipun seorang pemimpin, seorang napa menika kepala negara, raja menika menjadi kuat apabila tugas-tugas menika dipun bantu kalih napa para menteri-menteri menika. Menika nate dipun napa menika laksanakaken utawi dipun lampahi dening Nabi Musa alaihissalam. Wonten ing dawuhipun waj'al li waziran min ahli Harun akhi usdud bi azri wa asdiqu fi amri. Dados Nabi Musa menika nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados tugas-tugasipun Nabi Musa ing dalam ngemban sifat risalah utawi sifat nubuwah menika wonten pembantunipun. Ingkang pembantu menika tujuanipun kangge menyusun kekuatan lan kangge ikut serta melaksanakan tugas-tugas seorang nabi dan rasul nggih menika ingkang dipun angkat dening Nabi Musa nggih menika seduluripun jaler piyambak Nabi Harun. Waj'al li waziran min ahli Harun akhisdud bihi azri wa asrifu fi amri. Dados negara menika dados makmur menika tergantung napa menika perekonomian berjalan secara stabil, lajeng bahan makan tercukupi. Terus umronul balad, kemakmuran suatu negara menika yatawaqqafu ala raghadatil aisy wa kifayatit ta'am. Menika satunggalipun filsafat ingkang dipun pendet dening para ulama saking ceritane Nabi Yusuf. Dados wonten seorang raja. Seorang raja menika mimpi rumaosipun ana sapi 7 kuru-kuru mangan sapi 7 napa lemu-lemu. Lho ana sapi kok mangan sapi, lha wong ngimpi. Sapi 7 kuru-kuru mangan sapi 7 napa lemu-lemu. Setelah mimpi raja menika sempat kebingungan. Lajeng wonten setunggalipun patihipun raja menika usul bilih wonten setunggalipun tiyang ingkang saat menika dalam tahanan. Nggih menika Nabi Yusuf. Niki sing ahli maknani ipen. Lajeng Nabi Yusuf menika dipun timbali kalih raja, "Sof, iki aku ngipi. Ana sapi 7 kuru-kuru mangan sapi 7 lemu. Iki ngalamate apa?" Lajeng Nabi Yusuf matur kalih raja niku wau. Bilih kerajaan utawi negara panjenengan iki bakal mengalami 7 tahun gemah ripah loh sinawi.
Setelah 7 tahun gemari paloh jinawe menika badhe mengalami 7 tahun kemudian ingkang larang sandang larang pangan wong do ngeleh do kaliren. Mergo sapi pitu kuru-kuru mangan sapi pitu lemu-lemu. Terus solusinya piye sok? Ngeten. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Niki carane para petani-petani sak jerone 7 tahun secara berturut-turut kedah nanam pari. Aja nganti ana sawah lahan sing nganggur. Dadi bar panen tandur maneh, bar panen tandur maneh, bar panen tandur maneh. Mangke setelah panen niki pari menika dipun simpen teng lumbung. Dipun simpen teng lumbung lajeng ingkang dipun kangge kebutuhan madang niki sekedhik mawon. Kangge nyiapi 7 tahun berikutnya sing bakal mengalami napa? Pagebluk. Nah, niki dening para ulama lajeng mendhet filsafatipun. Bilih napa menika bi anna umronal balad makmure suatu negara niku mauqufun ala raghadatil aisy wa kifayatit ta'am. Terus negara niku makmur ketika perekonomian niku stabil tur bahan makan tercukupi. Niku ing antawisipun kados mekaten. Ya keranten ngatur negara menika mboten saged dipun lampahi setunggalipun pemimpin secara ijen. Mila betahaken napa menika taklidul wazarah, artinya memberi kekuasaan kepada orang lain untuk menjadi napa menika patih utawi menteri ingkang napa menika tugasipun ikut serta melaksanakan beban-beban sing harus dipikul dening suatu kerajaan, suatu raja lan pemimpin negara. Lah negara menika mboten badhe saged berjalan secara kondusif ketika negara menika mboten kiyat. Mila kekiyatan negara menika kedah ngedekaken ingkang dipun wastani wilayatul khurub, artosipun membentuk suatu ketahanan. Mila wonten menteri ingkang istinipun menteri napa? Menteri Ketahanan. Krana negara nika mboten sepi saka wong tukaran, mboten sepi saka wong tukar padu, mboten sepi keranten sampun dados dawuhipun Allah Ta'ala ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Terus nalika Nabi Adam dipun dawuhi Allah Ta'ala kon medhun nang dhuwur bumi niki sampun dipun nas dening Allah ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Artine anak turune Nabi Adam menika antara satu dengan yang lain menika mboten sepi saking wong tukaran. Dadi wong tukaran iku mesti ana. Lah niki kedah diatur ingkang napa menika secara hukum ingkang samestinipun. Mila perlu dipun wontenaken ingkang napa menika dipun sebat wilayatul qadha. Wilayatul qadha menika nek teng negara kita nggih apa niku? Mahkamah hakim Mahkamah Agung MK nggih. Lah lajeng negara menika mboten saged
boten saged kondusif menawi rakyat menika boten ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Boten saged aman, selalu wonten kerusuhan, wonten penyimpangan lan seterusipun menawi rakyat-rakyatipun menika ora wedi ing Gusti Allah. Mila perlu agama. Lajeng raja ngedekno wilayah ingkang dipun wastani wilayah ad-diniyah. Maka muncul menteri agama. Lajeng wong ngatur negara niki rakyate kudu cerdas. Rakyate kudu cerdas, sing mimpin ya kudu cerdas, staf-stafe raja nggih kudu cerdas. Mila membutuhkan ilmu pengetahuan. Maka terbentuklah sing dipun wastani wilayah tarbiyah wa ta'lim, Menteri Pendidikan dan Menteri Pendidikan. Lajeng keranten negara menika nggadahi sumber-sumber kekayaan sing dihasilno dari laut, saka hutan, saka lahan-lahan pertanian. Menika dibutuhaken ingkang dipun wastani wilayah ziraiyah. Dados kementerian menteri ingkang ngurusi tentang pertanian. Lajeng kekayaan menika ugi saged dipun hasilaken saking laut. Ranten laut menika sumber kekayaan ingkang luar biasa. Menika menunjukkan bilih Allah Subhanahu wa taala menika maha kaya. Cubi menawi kita pirsani laut sing semanten jembare semanten ambane, iwake dikuras nelayan yahono yaene menika mboten telas. Lajeng banyune laut niku saged diproduksi kangge napa? Uyah. Akhire menika dados sumber maisha atau sumber sandang pangan. Menika kedah dipun kelola. Mila lah terbentuk ingkang dipun wastani al wilayatul bahriyah utawi Kementerian Kelautan lan saterusipun. Niki carane ngatur negara. Lajeng kekayaan negara menika saged saking napa menika hutan. Karena hutan menika ugi sumber kekayaan. Lah hutan menika kedah dipun kelola. Mboten mungkin raja utawi seorang kepala negara menika ngelola secara langsung, maka bentuk kementerian utawi kekuasaan ingkang dipun wastani al wilayatul ghabiyah. Kementerian apa nggih? Perhutanan. Perhutanan. Lah, cara pengelolaan menika kedah dikoordinir secara manajemen perdagangan. Mila dibutuhkan ingkang dipun wastani al wilayah tijariyah, Menteri Perekonomian. Lah, sedaya menika mboten badhe berjalan kanthi kondusif, mboten badhe saged melaksanakan tugas-tugasipun piyambak-piyambak baik menika rakyat utawi pejabat utawi pemerintah menawi mboten didukung kelawan badan ingkang sehat. Mula butuhno kesehatan. Maka terbentuklah ingkang dipun wastani wilayatus sihhiyah, artine menteri-menteri kesehatan lan saterusipun. Iki ing antawisipun siasah menika kados mekaten. Dados siasah menika qanunun tu'rafu bihi kaifiyatus islahil ummah. Suatu sistem, dengan sistem tersebut kita bisa mengetahui bagaimana tata cara mengelola umat supaya umat menjadi maslahah. Ini namanya ilmu siasah. Tapi menika siasah diniyah nggih. Cuma nek ilmu politik sing anu niki takkan Pak Parno mawon nggih. Niki kitabe naminipun ku al-ahkamus sultaniyah wal wilayatud diniyah. Artine siasah ingkang dipun muat wonten ing kitab ahkamus sultaniyah menika siasah ingkang berkaitan kelawan
syariat agami Islam. Mekaten ingkang saged kula aturaken sekilas kirang langkungipun nuwun pangapunten. Jane kitab niki kula diterima Mas Basir iki ngarane niki. Sareng kula tingali kok jebule angel ngoten nggih. Ora ana sasane sisan iki. Nggih namung sekilas kula waos sekilas mawon. Nggih terus terangipun kawula napa menika nggih masih dalam belajar terus boten saged ngaturaken secara panjang lebar. Banyak kekurangan, kesalahan, nuwun pangapunten wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.